Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Monggo kita awali syahadat sholawat mangke sifat kaletosa. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu wujud ditambah qaf mukhalafatul hawadisi qiyamuhu binafsihi wadaniyatu qudrat iradat ilmu hayat sama basara kalam qadiran muridan aliman hayam sami'an basyiran mutakalliman. Allah wujud ditambah qaf mukhalafatul hawadisi qiyamuhu binafsihi wadaniyat qudrat iradat ilmu hayat sama basyara kalam qadiran muridan aliman hayam sami'an basyiran mutakalliman. Allah wujud ditambah qaf mukhalafatul hawadisi qiyamuhu binafsihi wadaniyat qudrat iradat ilmu hayat sama basyara kalam qadiran muridan aliman hayam sami'an basyiran mutakalliman. Al-Fatihah. Ya karena ya nasta'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula panjenengan saged istiqomah anggenipun belajar bareng-bareng, anggenipun sinau bareng-bareng sehingga temen iki kenek jenenge murid kenek guru kenek bareng-bareng. Kamrika wau ana ing syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lan nek kene
Sekabehane awake dhewe ya kudu syahadat, ati kudu roh. Ajane syahadat iku sing pripun? Enek syahadat batin, enek syahadat lahir. Kaya syahadat batin sing pripun? Kaya dene mlebu metu nafase awake dhewe iki diarani syahadat. Iki nyekseni. Iki kaya dene atine awake iki mang ngucap Allah Allah gini ku nggih syahadat nggih nyekseni. Nyekseni. Kaya dene nadine awake iki mang nut Allah. Allah iku ya syahadat. Jadi sekabehane ragane awake dhewe sangka kulit, daging, balung, sumsum iki syahadat kabeh. Jadi nek kono gak cuma lesan tok ngucapne asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Niki ucapane. Lah bareng ngoten ana ing kasunyatane niki napa sing disekseni? Iki mang obahe awake dhewe mlebu metune nafase, gerakan ning atine, gerakan ana ing nadine awake dhewe. Kaya dene kuping iki mang krungu iki ya syahadat. Mripate awake iki mang iso ndelok sing ngoten niku ya iki mang syahadat nekseni. Jadi sekabehane sak kujur awake dhewe njaba lan jero niki nekseni maring Gusti Allah. Dadi mriku ateis gak kuwatir meneh. Gak kuwatir. Dinapa nadik dereng paham tem mriku ya kuwatir juga. Engko kliru syahadate. Tegese ucapane. Pada temniku wonten syahadat tanpa ucap. Kenyataane jenengan masih niki napa jenengan ucapne? Kan mboten. Jenengan tingali. Lho. Berarti jenengan nyekseni. Contohnya kata jenengan iki wau mireng radio. Mireng to? Lah niku pun nyekseni. Kados kula jenengan iki ngrasakne apa wae nek kono. Lho niki nyekseni punah. Dadi ini apa? Saben dina ati iki pun syahadat maring Gusti Allah. Saben dina. Nek kono iki mang gak lepas awake iki mang syahadat maring Gusti Allah. Sangka menenge ya syahadat, obah ya syahadat. Kaya dene awake iki mang yakine sakabehane kagem Gusti Allah niku nggih pun syahadat. Sakabehane iki mung Rahman Rahim ing Gusti Allah sehingga kula jenengan wujud ning ana ing bismillahirrahmanirrahim. Lho niki pun syahadat sen. Ana ing welas asih. Ati iki mang yen neksani ana ing peparing arupa rezeki sing ngoten niku sing jenengan tampa napa mawon wujude, lho pun syahadat niku. Sehingga nek kono aja ngantek bingung nih. Dina apa iki mang pun dipanggakne tem niku wau sehingga apa? Ning atine awake iki mang gak enek grunjelan maneh. Ning atine awake iki mang wis gak golek-golek neh aku pengin cedhek Gusti Allah kan ngoten. Ora. Aku pengin parek ning Gusti Allah pun mboten. Lah karena apa? Kula jenengan nggih pun nyekseni sakabehane kagem Gusti Allah. Oh baik kula jenengan ki lho sing ngobani Gusti Allah. Lah niku punya sekene nggih. Dadi nek kene gak idek meneh. Ngono idek jenek jarak. Iki wis genek jarak maneh. Dados temen niku wau pun ngatos kula jenengan nyukani jarak-jarak maring Gusti Allah. Pun ngatos.
Meskipun iki mang kayak jarak ning diibaratne urat nadine sing ning gulu. Kan wis nempel iki. Iki jeng kayak jarak. Iku wis genak jarakne antarane awake dhewe ning Gusti Allah. Mboten wonten. Nek wis kaya ngono, wong sekabehane iki lho af'ale Gusti Allah. Sekabehane iki lho ana ing sifate Gusti Allah. Sekabehane alam dunya saisine iki lho asmane Allah. Kata mriku dalem semangke. Dadi ning alam iki gak awake dhewe tok. Sekabehane makhluk. Biasanya kan ada ngukui ning awake dhewe tok. Sehingga ndadekne sombonge awake dhewe. Wong ibadah maring Gusti Allah gak awake dhewe tok. Sekabehane. Nek roh sekabehane kaya ngono, engko adike mang wis gak nyalah-nyalahne dene apa wong nglakoni ibadah sing model kaya ngono, gak menghakimi malih. Model wong sing piyae iki mang ibadahe, adike wis gak nyalah-nyalahne. Ati yo ora melok ngatur. Kudune ngene nggih mboten. Lan apa? Wau nggih pun sak nyekseni sekabehane kagungane Allah. Ajane iku tok pun cukup. Wong kadang akale ati kan gak terima. Sehingga ngukui apa sing kula jenengan lakoni iki mung bener, terus adik ki mang nyalahne lakune wong liya. Nek wis kaya ngono, balik meneh Gusti Allah iki wae awet dhewe tok dadine ngono. Pada temen iku wau alhamdulillahirabbil alamin. Sekabehane puji niku lho kagungane Allah, sekabehane. Lah wong puji macam-macam. Ana sing wujuding ucapan, ana sing iki mang perilaku, ana temen iku wau ana ing wiritane awake dhewe. Lah sekabehane puji. Ana ing budi pekertine awake dhewe iku ya puji. Dadine piye nek ngono? Nek roh sekabehane puji maring Gusti Allah, dadine carane ya dhewe-dhewe. Nek carane dhewe kaya ngono, adike mung aja ngantek nyalahne carane wong liya. Aja ngantek. Kok ibadahe kono ngono, monggo. Jangan lho. Lah tujuan kula jenengan iki wau memahami ana ing sakabehane syahadat sing ngoten niku, rasane kula jenengan iki netral. Gak memihak pada siapapun. Kecuali la ilaha illallah. Temen niku. Dene apa kula jenengan pun temen niku wis gak kaboten nang donya iki. Temen niku wau kula jenengan ditudune sekabeh niku rahmate Gusti Allah. Punten temen niku. Lah carane akal adik meng rahmat iki penak. Rahmat iki mang nguntungne awake dhewe. Nggih, cara pikirane dhewe. Loh, padahal iki mang rahmate Gusti Allah. Alam donya saisine. Niki rahmate Gusti Allah. Lah sehingga temen niku isine piye? Macem-macem. Isine macam-macam ana rahmat iki.
Cuma kadang adik menilai enek sing apik, enek sing elek. Lah padahal mung Gusti Allah sekabehane ya rahmat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam niku wau atas dene syahadat. Niku wau kan rukun Islam. Gitu. Nah, kenapa kados kula jenengan kan awal niku dengan syahadat riyin. Sadurunge mlaku lho delok dhisik. Lah engko genah mlakumu. Nah, dik mang gak paham ning syahadat, terus mlaku ning diarai. Lah sing mau sebut niku sinten? Sing mau sembah niku sinten? Sing mau jaluk niku nggih sinten? Dadi napa dik mang gurung paham ning syahadat niku wau. Sehingga tem niki napa? Kosong. Gak apa-apa nek ngono. Sehingga arek piye mubeng terus. Ya kenapa mubeng iki mang? Balik meneh aku mlaku krana bukan krana Allah meneh. Krana ganjarane, krana pahalane, lho malih ngoten. Aku mlaku nek kene kono berlaku awake dhewe. Dene apa iki mang paham ning syahadat sing kula aturne wau. Lah niki mangke ical. Kula sing ngobani sekabeh nggih Gusti Allah. Sing kula sembah jenengan sembah nggih Allah. Lah mangke jelas arai. Sambat dina adik manyuwun tembuti tenine Gusti Allah dadi ngoten. Nek wis ngerti kaya ngono Gusti iki mang pangerane awake dhewe. Gusti iki mang sesembahane awake dhewe. Ora ana pangeran sing patut disembah namung Gusti Allah. Ngertine adik mang kawula. Nek wis ngerti kawula sing ngoten niku wau, baliknya ning syahadat. Sehingga dene apa adik mang nglakoni ibadah sing wujude salat, engko wis gak macem-macem neh. Macem-macem iki penjaluke awake dhewe lho. Sing maksud. Nek kono hadis gak merintah Gusti Allah neh. Mboten merintah. Tapi saderenge kula jenengan paham ten syahadat iki wau dereng paham ten niki langsung ngeten salate, ten panyuwunan merintah sedaya mengke. Merintah. Nah wis kaya ngene sajane pangeran iki awakmu apa Allah lho malah ngoten. Ya karena dereng syahadat. Kenapa kula jenengan pun syahadat? Sehingga apa? Obahe iki mang wujud pujine maring Gusti Allah. Dungane awake dhewe wujud pujine maring Gusti Allah. Ora merintah neh. Sehingga sekabian iki mang ana ing syukur maling. Karena perkara niku wau sedaya pun diparingni. Kaya dene lesane adik iki mang ngucap iki mang minangka syukure awake dhewe pun diparing ana ing rezekine, ana ing sehate. Dadi niku wau. Pun diparingi sedaya. Sehingga lesan iki wau mung nek pun ngoten sehingga apa awake iki mang ora macem-macem neh. Memang gimang kewajibane awake iki mang syukur marang Gusti Allah
diwujudne ana ing salate awake dhewe. Dudu adike mang salat ben ayem, lah iki sing kurang pas. Salat iki mang ben lancar rezekine, iki ya kurang pas. Adike mang salat ben tentrem, kurang pas iki. Lah karena apa? Ucapane awake dhewe nalikane nglakoni ibadah enek krana ben lancar, ben ayem, ben tenang, ben seneng. Iki cuma sekilas. Gak krasa adike mang ketipu nek. Lah nyatane awake dhewe nglakoni salat tenang, ayem nggih ayem. Tapi mboten niku. Panggah ruwet malih. Ya kan ketipu. Lah temen niku aja ngantek ketipu karo angen-angene dhewe. Ketipu ambek perasaane awake dhewe. Diwasulne meneh ana ing syahadat niku wau. Wujud ana ing syukure adik menakale ibadah iki lho. Maring Gusti Allah. Sehingga apa? Gak enek rasa-rasa penak, gak enek ayem, gak enek susah, enggak ada. Pengen diwah wong nggih mboten wonten. Pengen dipuji wong nggih mboten wonten. Sehingga lepas. Dengan ana ing syahadat seniku wau lha ngerti yo. Di ngertane kabeh. Iki mang ana ing pelepasane makhluk. Tegese kula jenengan. Mriku wau pelepasan ana ing keakuan. Pelepasan ana ing egone awake dhewe. Sing merasa awake iki mang duwe ilmu, sing merasa iki mang wis paham ning kono, sing merasa iki mang enek kekuatan ning awake. Cuma merasa tok. Kenapa kula jenengan paham ning syahadat asyhadu alla ilaha illallah habis semua itu? Enggak ada. Keduwean kodian awake iki ora enek nek kono. Wong kabeh kanggo Allah. Cuma syahadat tok lho, habis iki. Sehingga nek kono gak cuma ucapan tok asyhadu alla ilaha illallah. Sehingga temen iku ana lahir ya batine. Temen iku kula jenengan mboten wonten. Sedaya mboten wonten. Sing jenengan ceksane nggih namung Allah. Intune mboten wonten. Darani A, darani B mboten wonten nggih namung Allah. Nah, temen niku mau diperkuat malih kalih surat Ikhlas kul huwallahu ahad. Lha temen niku lho. Setunggal niku. Allahu somad. Lah sekabehane iki gumantung ning Gusti Allah. Lah gumantung temen iki sanes ucapan, bukan? Bukan ucapan. Iki mah tanpa ucapunan.
Ati gak usah ngucapin lah dhewe wis otomatis gumantung ning Gusti Allah. Lah karena apa? Wis kabehane ya nyepakne Gusti Allah. Ati iki mang diuripi kali Gusti Allah. Lha penyesene punan. Diuripi kali Gusti Allah. Ati ya sing nguripi Gusti Allah ki amba. Sing kon wau asomadu tem niku. Dadi duduk masalah awake dhewe tok sing digumantungne. Lho kadang kan pikiran awake dhewe kan sida gumantungne apa? Prilakune awake dhewe, sumpeke awake dhewe. Dene pawon di masalah gumantungane Gusti Allah. Iki secara syar'i ngoten. Niki mboten salah. Tapi ngerti yo asomadu niki kagem sedayane ana ing ciptaane. Lho ten niku. Ciptaane didhawuhi dhewe tok sekabehane. Mbah iki mang wujude wit-witan, wujude angin, wujude kewan-kewan sing ngoten niku wau. Wujude banyu, wujude langit, wujude bumi, iki lho gumantung kabeh ning Gusti Allah. Ora awake dhewe tok kan. Dadi bukan ucapan saben dina adik ngucape sanes. Nek pun mriku wau sing nggo adike mang ilang. Ana ing egone awake dhewe. Ana ing rasa rumangsa adike mang duweni. Niku ilang sedaya punan. Nek pun syahadat mriku wau, lah mengki jelas malih. Ana ing la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Niku nggih pun jelas kana nggih pun syahadat. Awake iki mung saben dina la ilaha illallah. Nek pun syahadat jelas punan lampahe. Lah karena apa? Awake iki mang la ilaha illallah temriku wau ngilangne awake dhewe iki mang mujudne Gusti Allah. Ana ing tingkah apa wae. Lah niku. Jadi temriku kula njenengan mboten wonten. Nggih sing ngoten nggih namung Gustine. Sing wujud ya Gustine. Cara digambare sakabehane alam dunya sak isine iki lho la ilaha illallah. Cara digambare ngoten. Nah kula njenengan nggih ten jerone niku, ten jerone la ilaha illallah. Bukan ning jabone, ning jerone la ilaha illallah. Lah krana wau kan nggih pun syahadat. Lho balik nene syahadat iki. Lah pentinge syahadat ten niku. Sehingga nglampahi kula njenengan engko wis gak ngambang neh. Mlakune awake dhewe engko wis gak gentayangan maneh. Sadurunge kan gentayangan awake dhewe. Mencelok rono, mencelok rono. Sing diceloki ya sapa? Kadang adik mang salah mencelok. Dadekne gak penake. Lho kan ngoten. Sing nek pun syahadat menceloki nang ndi? Ning Gusti Allah. Qul huwallahu ahad, Allahus somad. Ngoten niku. Gak ning makhluk nih. Kaya akal tadi ya makhluk. Atine ya makhluk. Rasane ya makhluk. Lah nek kene kadang ada gumantung ning akal, gumantung ning ati, gumantung ning rasa, gumantung ning pikiran sing ngoten niku wae. Iki makhluk. Ya iki ana batase kabeh nek gumantung ning akal ambek ning atine. Ana batasane. Sing gak enek batasane kula njenengan wau gumantung ning Gusti Allah.
tanpa batas, tanpa aling-aling. Madi memang belum paham ning syahadat. Cek di aling-alingi ambek pikiran. Jare Gusti Allah iki mang watu. Ya kan ngaten. Golek ning langit yo renek. Golek ning jero bumi yo renek. Ini pikiran. Iki mang rene nyapa cah iki? Lah ya, rene bodo turu tok. Lah wis ngorok. Ke omahnya. Langsung mapan langsung turu. Allah kados kula jenengan wau pun ana ing syahadate. Sehingga apa? Enggak ada masalah itu sebenarnya. Enggak ada. Karena masalah ini kita buat sendiri. Ana ing penyonone awake dhewe. Penyono sing gak penak iki ya penyono. Yo padahal ana ing la ilaha illallah iki ajane netral nih. Netral ning awake dhewe. Adik memang meniadakan awake dhewe wujudnya Allah iki lho pun netral ajane. Nah, temen iki bukan angen-angen adik mang wujudnya Allah, bukan. Temen iku bukan rasane adik mang rasane ana ing hadir Allah, bukan. Kane ngono. Lah karena apa? Balik nah iki duk bangsa akal. Duk bangsa akal. Iki ya duduk bangsa rasane. Balene ana ing roh. Roh sapa ya roh dhewe-dhewe. Lah roh dhewe-dhewe kan ya roh piye? Gerakane roh iki mang piye? Sing dhewe ya gerakane akale ambek atine. Lah ngerti ya sekabehane iki ya roh iki mang. Lah roh sendiri iki ya diobahne, lha iku lho. Roh sendiri diobahne juga. Iki mang sapa sing ngobahne uripe. Uripe sing ngobahne roh iki. Jadi nek kono iki mang wujudne Gustine ngilangne awake duduk ning angen-angen. Ya duduk ana ing atine awake dhewe bukan. Dinapa sampean iki jek mlaku nek kono kok dadi bingung. Dadi bingung. Nek kono kok ya diarani ya gak temu juga. Jarake ngilangne awake wujudne Gustine. Terus Gusti Allah wujude piye dadine ngono mengke? Apa ayem iki lho malah ngono, meraba-raba. Apa lancare rezeki iki? Lho, malah ngono dadine. Bukan itu. Lah tem niku wau pun mboten wonten kalimah malih. Mboten. Kalimah nggih mboten wonten, swara ya mboten wonten, tulisan nggih mboten wonten. Diarani padang nggih mboten, diarani peteng nggih mboten. Mboten sedaya. Diarani penak nggih mboten, diarani ora penak nggih mboten. Dinapa diges manggon ana ing keadaan sing kaya ngono iki lho. Ilang awake dhewe karek Allah. Jadi duduk perasaane awake dhewe. Duduk tenange awake dhewe duduk. Sehingga ngantos mriku wau gak kena diarani meneh wis. Dinapa jek kena diarani balik neh ning pikirane awake dhewe. Wale ngono. Karena ya pikiran iki mang ya motor kita.
Dek iso gambare wujud opae yo iso. Sing adoh dadi idek yo iso, sing idek dadi adoh yo iso niku pikirane dhewe. Lah ana ing sadaya mriki sanes ten pikiran utawa ten mana sanes. Utawa ten lesane adik nggih sanes. Lah menenge ning kene iki mang apa? Ora eneke awake dhewe, eneke Gustine lah niku. Lah kenapa? Wau nggih pun kula aturne syahadat iki lho pelepasane awake dhewe, keakuane awake dhewe, keegoane awake dhewe iki mang. Ngengkele awake dhewe ning pikirane, sumpeke awake dhewe ning atine. Nek kula jenengan pun paham utawa ngerti ning syahadat niki wau pelepasane. Ing ngoten niku kula jenengan mboten wonten. Lah kenapa? Sing jenengan saksane sedayane Gusti Allah. Nah niku. Nek pun mboten wonten sing ngoten niku wau, wis genek penghakiman ten awake dhewe utawa liyane. Lah aku netral punan. Dateng niku wau seimbang. Awake dhewe ya dirohne perkara sing positif, awake dhewe ya dirohne perkara sing negatif. Lah nek kene ati iki mang gak memihak salah sijine. Tapi dirohne. Nek adik memihak ning perkara positif, engko negatif ya katut. Awake dhewe memihak ning negatif, sing positif ya katut. Panggah katut. Sing apa? Lolokan terus di sini. Medo-medoan. Karena kono iki mang sing digedhekne rumangsane to. Nek adik mang wis netral, wis genek rasa-rasa, rumangsa apik ya ora, rumangsa elek ya ora. Lha ngoten lho. Kan mlampah mawon. Wae ibadah ya ibadah, wae cangkruk ya cangkruk, wae kerja ya kerja. Nek kono wis gak sempat ngomongne tanggane gak sempat nggo. Ngomongnya perilakunya wong sing gak menakne gak sempat. Justru nek kono apa awake iki mengesakne ambek wong sing cek terbelenggu kalih nafsune. Wong gak seneng ning awake dhewe iki lho wong terbelenggu. Nek wis kaya ngono aja dipegeli. Udah ana belenggune. Nah menurut akal dhewe kan gak gelem. Lah wong iku gak seneng ambek aku. Jarno ae lho kan ngaten. Lah temen niku napa? Dibantu. Ditulung udari. Cuma dipegeli. Semakin besar iki mang wong iki mang benci ning awake iki mang semakin rapet belenggu iki mang jengkem. Sing dadakne ora penake. Lho kan ngono. Nah iki bantu. Bantu piye? Lek sampean kaya ngono, nggih. Lha iki pun bantu. Sampean gak menakne aku to? Nggih. Lha iki bantu kan. Tinggi to membantu. Kenapa? Memang perasaane wong iki kalau awake dhewe gak penak. Lho genah niku tinggi ae. Karena dhek wis nyatakne gak penak. Masa adik meneng mboten. Lho kan ngono. Tinggi ae. Jadi pola piyae wong ngarani awake dhewe nek tinggi iki lho bebasne. Punah. Belenggu-belenggu atau perasaane sing dirasakne yang ngoten niku.
Nah, secara enggak langsung kula njenenganipun bantu. Lah kono gak usah diniati. Kok dijawab nggih mawon. Pun bantu. Lah nek kono apa? Awet dhewe ngresiki ning awet dhewe, awet dhewe ngresiki ana ing yang ngoten niku. Lah sehingga bantu nek kono gak usah diniati. Sombong gak diniati engko. Adik bantu wong iki supaya apik lho enek niate sombong. Karena apa dari sombong? Ning kono dinapa wong iki wong bangkang ning awake dhewe, engko diduduh-duduh. Sampeyan dhisik tak tulung lho. Saiki dadi kaya ngene lho. Balik kaya ngene meneh. Dhisik ora ngopo aku nulung ning awakmu. Lah kok saiki umpit ning aku kaya ngene lho. Dinapa nek ati jeneng kono? Berarti dhisik awake iki mang nulung ora ikhlas. Nek ade iki mang nulung sing dhisik iki mang krana ben apik iki mang lho. Dadine kaya ngono. Jadi sing muncul kan kesombongan awake dhewe, keakuan awake dhewe sing muncul. Lah nek kene ade nglakoni perkara sing apik, sing nek kono iki mang akal ambek ati gak roh piye? Piye gak roh? Nek jek dinceng ambek akal, engko jek ditafsiri. Dinceng ambek ati engko jek dirasani nih, penak apa ora? Paling ngono. Nek ade ki mbantu, aja rumangsa awakmu sing bantu. Lah ngoten lho. Aja rumangsa. Wong ade ki mang ya dititipi. Ana ing kebutuhane wong liya. Menawi ade ki mang dititipi sing wujude seneng sing nek iki mang iki diduk ning awake dhewe tapi ngene wong liya. Lah iki lho. Iku titipan kabeh. Lah sing kaya ngono iku sing gak kaya akal ambek ati iki mang gak krasa. Gak roh karo-karone. Wis kabehane prilakune awake dhewe nang ngene wong liya iki mang titipan. Titipan iki mang sehingga apa ade mang diamanahi kalih Gusti Allah. Dadi gak rupa bondo tok amanah iki mang. Perilaku lho titipan. Ade iki mang ngomong nang ngene wong apik iki lho titipan. Nah wis kaya ngono, gek enek engko rumangsa. Gek enek engko ngundat-ngundat gek enek. Karena ya diduweke dhewe kan. Nah iki ngundat-ngundat berarti rumangsa iki mang weke dhewe. Awake iki mang nuturi apik rumangsa weke dhewe. Dadi sampean diundat-undat iki. Nah temen iku wau pun ngantos ngoten niku. Sehingga balikne ning sahadat sing ngoten niku damel netralne awake dhewe. Sehingga sing jenengan cekseni nggih ana ing sifati Allah, ana ing afali Allah, ana ing asmane Allah sing jenengan cekseni. Sing temen iku wau wujude ana ing prilakune makhluki. Dina ngoten. Sehingga nek kono wis gak gambar-gambare Gusti Allah piye ta wujude, ning ndi ta tempate mboten punya. Ajane nek kono wis gak kampulah. Sehingga ibadah wedding kok ya ora gentayangan meneh. Nek kono wis gak tembung jari-jarine. Jarine iki apik kok, carane gawe ngene apik pun mboten ngoten.
Sehingga temen iku wau pun saunine jenengan ujine Gusti Allah monggo. Muji karo turu ya monggo, karo melek monggo, karo ngopi ya monggo. Sehingga gak lepas ade menyang Gusti Allah. Nah, temen iki lho. Napa pelepasan ten keakuane awake dhewe sing manggon ning dodone awake dhewe sing manggon ana ing pikirane awake dhewe. Artinya temen iku kula jenengan mboten wonten sing ngoten nggih Gustine. Wis garek mlaku wae. Lakune ngono wis gak enek angen-angen atau was-was keraguan-keraguan pun mboten wonten. Mriki wau wis dudu ucapan meneh aku iki mang iman kalih Gusti Allah pun mboten ngoten. Lah napa dibuktekne ana ing awake dhewe, ana ing prilakune awake saben dina. Lah ngerti ya awake iki mlaku sing kaya ngene iki lho wujud sangka imane awake maring Gusti Allah. Ati iki nglakoni salat sing ngoten niku wujud imane kula maring Gusti Allah. Gini ku wujude. Awake iki emang zikiran napa mawon niki wujud imane awake dhewe. Tadi itu ucapan saya beriman pada Allah pun mboten niku arek cilik neh. Arek cilik. Dadi sekabiane pola awake dhewe apa wae iki lho wujud iman pun. Lah nek kono wis gak gambar-gambari meneh awake dhewe. Nek kono wis gak milih-milih neh ana ing rasane. Wong kadang ati milih. Sing penak diimani, sing gak penak gak diimani. Malah ngoten. Jadi iman maring Gusti Allah niku pripun? Balik ngono. Nek iman iki mang jek ning akal, nggih dadi ning ngoten niku. Imane jeneng rasa, nggih ngoten niku. Tapi nek pun diwujudi ana ing syahadat niku wau, sehingga apa? Awake dhewe tibane ning jerone, ora ning jaba meneh. Ora ning rasane, ora ning akal, tapi ning jerone ana ing iman niku wau. Sehingga diwujudi ana ing prilakune awake dhewe, diwujudi ana ing zikire awake dhewe, diwujudi ana ing ibadahe awake dhewe. Lah temen iku insyaallah wis gak ngopeni tanggane pisan. Tegese ngopeni ana ing seudone lho. Gak ngopeni nek ngono. Wis gak ngopeni liyane. Sehingga krentek seudon niku lho mboten wonten punan. Kaya pikiran gambane sing negatif nang ndeng wong liya pun mboten wonten. Lah karena apa? Dene apa iki mang pikiran negatif nang ndeng wong liya, lha sing wong liya sing ngobani Gusti Allah. Malah ngoten. Nah, temen niku pun mboten wonten pikiran-pikiran sing ngoten niku mboten wonten. Ten atine grunjelan-grunjelan temen niku nggih mboten wonten. Sehingga sekabehan iki wau fana, kosong. Dari ini meneng yora, wonten. Krana genek sing dirasakne meneh. Ten pikiran krana genek sing dipikir. Sehingga kosong kabeh. Ina ngono piye? Awake dhewe ya panggang nglakoni aktivitas. Saben dinane apa aktivitase? Bukan meneng ngotote meneng ora.
Yang ngoten meneng ae pikirane ade, hanyut yang pikiran. Kita pala kudu kerak. Lah meneng ngene kene duduk menenge obah awake dhewe meneng gak. Orang enekne awake dhewe nek kene bareng gak obah, mboten, tangga obah. Nek kono menenge wis gak suudon maneh. Lah niku lho. Menenge nek kono iki mang wis gak pikiran sing negatifne karo liyane. Lah niku. Lah wong ade iki mang mikir iki ya enek power sing terbuang leng kono. Tenaga sing terbuang. Ade iki mbedine iki ngomongne elek tanggane ae. Ya percuma tenaga niki, ilang kabeh ning kono. Apa manfaatnya? Ora enek. Terbuang sia-sia energine awake dhewe. Nah memang aneh ngoten. Nek kula jenengan ngrasani Gusti Allah, power kok tambah, energi tambah. Malah diduduh-duduhne. Iki lho, rasane ana iki, ana ing sifate rasane ana ing afale, ana ing asmane dirasani kabeh. Muncul iki. Tapi nek iki ngrasani tanggane, kok malah entek. Sebabnya apa? Nek ade iki mangrasani Gusti Allah, engko iso ndadekne menengi akalan ati, iso kosongi akal ambek ati, tapi ngrasani tanggane dadi ruwet. Lah iki lho. Bedane ning ngono. Wis sampeyan dina ati iki ngrasani Gusti Allah. Pola tingkah piye iki dirasani. Anak kan tambah meneng. Iya dah, atine dhewe. Tambah kosong. Tambah ora enek aktivitas nang ati utawa tenaga. Tapi nek tanggane wah gak seneng. Enek-enek grujelane enek iki. Pokoknya pikirane kaya ngono enek. Sehingga energi terbuang percuma. Kata mriku wau anak wong sing pola ngoten kersane Allah lho entek pisan kan. Tidak mikirne. Malah kono adike mang tambahan energine. Lho wale ngono. Gak membuang, malah ngisi. Ya alhamdulillahirabbil alamin. Mugi sedaya kula jenengan nggih saged nglampahi sehingga temriko nggih saged manfaati tenang awake dhewe ning keluargane ning lingkungane. Al-Fatihah. Iya tenang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.